Pangeran Kang Maha Suci. Kabeh arek ngadep suwanang ngersane Gusti lumantar dalam min fatkah mata kasrohti. Nggih napa nggih? Halih mriku ajeng napa? Ambabar amaliro ingkang wus kelaku bakal ngunduh waing pekerti tanduran-tanduran sing wis ditindakke nang alam donya sing wis dilakoni nang kali nangka nang kebon agung nang bandungan nang kali angkrik dipaneni nang kono. Mula rikala awak dhewek nandur apik Allah dawuh in ahsantum li anfusikum. Nek kowe do tumindak apik, kowe gek mbagusi awakmu dhewe. Jenengan kangelan ngaji mriki, sing oleh ganjaran ya sampeyan. Gini apa nggih? Masya Allah. Wa in asatum sapa nandur elek falaha, elek bakal tumomo nang awake dhewek. Niki. Mula kawruhana aku lo ngelingake iman Islam sarta amal soleh kang suci iku dadiya srana iman Islam ngamal sing ikhlas iku sing arep dadi srana gayuh mulya sak lawase besuk nang alam akhirat. Amin Allahumma. Ari kala menungso rampung marang kubur bakal nyem kabeh ngamale menungso putung telung perkara sing bakal langsung sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bihadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Joko Tingkir. Pun mboten ngombe dawet saiki. Pun prei. Sing isih ngombe dawet senes Joko Tingkir, Bu. Tukang parkir ngombe. Rata pikir marai. Heeh. Karo dino kok mikir-mikir. Masya Allah. Ari kala menungso rampung. Tegesi rampung niku napa? Rampung niku napa? Kok kek sedo marang kubur bakale nyemplung kabeh ngamale putung ilamin salasin kejubo tabungan telung perkara ya muga-muga gadah Allahumma. Amin. Sepisan sedekah jariah bangun masjid pondok madrasah go tinggalan putra lan wayah bendo sregep goneng ibadah bendo sregep goneng ibadah sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bihadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Yang sepisan sedekah jariah
Contohnya gampang ya Bu, masjid dibangun urun, lantar dibuka bayar, TPG didirikan urunan sak mampu penjenengan. Amal jariah untuk tempat ibadah rampung bangunane, kok gawe sarana ibadah sing sedekah sedo ganjaran ora ana pedote. Allahumma alhamdulillah. Mula pengen wis sedo tetep dialiri pahala dari alam dunia nek ana tempat ibadah bangun melu urun sak mampu panjenengan ora ketung semen setunggal trek. Kok dong guyu. Nek mboten saged setunggal trek Pak Usman nggih setunggal atus sak insyaallah hitungane padha. Ana mboten kiat kula pun tuwa mbah nek wis ora kuat kok ditinggal men dusungi banser karo sing nom-nom. Nek mboten mampu sak mampune sedekah jebul ora kudu kek sing penting atine ikhlas tur kathah paham guys. Guys kok tuwek-tuwek. Siji sedekatin jariyatin. Mula monggo kula njenengan kepengin sok wis tumekaning pecah kok tisih nampa aliran pahala. Tempat-tempat ibadah dibangun ya sak mampu kula njenengan melu titip amal jariah. Allahumma kaping pindho ilmu manfaat tumrap pribadi lan masyarakat nindakake dawuh syariat tuntunane Nabi Muhammad. Tuntunane Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah, Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah abil hati rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Siji sedekah jariah, loro ilmu sing manfaat. Wah nek kiai-kiai nu kathah ilmune manfaat Pak Usman nek kula ajeng manfaatin pundi? Oh gampang kok Bu. Ngendikanipun nek pas lapanan Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Mbah Kiai Baidowi dawuh napa ajak jamaah misale. Akhirnya jenengan ngerti dasare wong jamaah ke ganjarane tikel 27. Kok jenengan ngamalake niku njur ajek wong liya. Yo melu jamaah ganjaran itu kalau pitulikur aku ingin cinang selapanan nang kali nongko sing ngendikan ibu Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari Mbah Baidowi sing dijak kok mangkat mergo sampean sing ngajak mandala ala khairin falahu ajru mislu fa'ilihi. Wong sing ajak nang kebagusan kok njur ditiru karo sing ngadijaki kok gelem mongko dheweleh ganjaran bahkan nek terus dilakoni nganti tekan dino kiamat ora ana pedote. Allahumma niki ora kudu mulangi ngaji nang TPQ ngono mboten ya bar ngaji ngenteni paham ngerti ning kula yakin percaya ge upama sing ora mangkat selapanan wong mer ngajine arang-arang mawon nyuwun sewu nek urusan ganjaran salat jamaah tak kira wis do apal kabeh nggih dalile lak apal kabeh to. Ono sing sange apale nganti nglothok saking nglothoke ora katut. Lho nek nglothok lah ora katut. Nang masjid ora ketok, nang musul ora ketok mergo nglothok. Nang tengene ditulis imam ora ketok, nang ki ora ketok mergo nglothok. Nek salat jamaah lah sing nglothok kabeh. Jawane mesti do apal nek arepe ya men Mbah Kiai mon sing apal sing sholatul jamaah tafdhulu min sholatil fatih ngono kene Pak Kiai ini nenek Jawa apal kabeh sholat berjamaah dibanding sholat piyambakan ganjarane tikel pinten derajat Bu? 27. Apal Bu? Alhamdulillah nglothok. Njuk ora katut. Masyaallah. Sholat napa Pak Usman nek jamaah ganjarane tikel 27 ya isya, subuh, duhur, asar, maghrib. Gitu Pak Kiai? Tapi beda meneh nek isak karo subuh kok piantun kali nongko Kebonagung Bandungan kali angkri istiqomah jamaah ngendikane Kanjeng Nabi akan mendapat bonus. Ngertos bonus apa? Kok bokong melenus
bonusnya tambahan bro. Kanjeng Nabi ngendi koman sholal isya fi jama'atin faka'anna maqoma nisfal lail. Wa man sholat subha fi jama'atin faka'anna ma sholal laila kullahu rawahu Muslim wa Ahmad wa Tirmidzi. Sapa wonge sholat isya berjamaah. Lih jamaah 27 bu. Jamaah ning wektu isya. Ternyata waktu isa waktu acara TV gak apik-apik kanggone wong kali nangka sing olek-olek. Kok ana sing mboten kolek mentingke jamaah isa. Nah janten jenengan bar salat jamaah isa sare ambleg. Saking ambleg ana sing mimpi indah. Pripun mimpi indah? Bulan madu di awan biru. Tiada yang mengganggu. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua nyanyikan lagu indah bertema tentang cinta yang tak pernah terpisah. Andai dipisah, sampean mantuk-mantuk, aku protol dijini nih tak terus hake. Ono sing mimpi indah, ning ono sing mimpi sedih banget. Dinginnya di malam ini, suasana pilu, terkenang daku kembali di masa silam. Setelah engkau pergi, sepi hatiku, padam sudah api cinta, musnah harapan. Mengapa engkau sanggup berubah pikiran hanya karena peristiwa itu? Kau hancurkan kata cinta yang kita bina bersama di masa yang lalu. Kini aku terus tersiksa oleh kepalsuan cintamu. Tinggallah aku sendiri menanggung derita. Shallu ala Nabi Muhammad. Kulombian juara satu lomba karaoke tingkat RT guys. Ning iki urung lahir mula ora apal. Ndek sing sak pantaran iku lho apal. Ya Allah Bu. Bar salat jamaah isak kok njosare ambleg. Ning kok jamaah isak Kanjeng Nabi lek ngendika faka'anna maqoma nisfal lail jenengan dianggap separuh malam mboten sare ning salat terus mergo jamaah isak alhamdulillah. Muga-muga saged nglampahi Allahumma istiqomah Allahumma sareng la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Kanjeng Nabi dawuh malih wa man sholat subha fi jama'atin lan sapa wingi sholat subuh kok berjamaah. Le jamaah 27. Ning gandeng wektu subuh, wektu nikmat-nikmate wong sare kanggo mister keblok, mister keblok. Kok ana sing ora keblok mentingke jamaah subuh. Faka'anna ma sholal laila kullahu jenengan dianggap semalam suntuk mboten sare, sewengi blek mboten sare, ning dianggap salat terus krono jamaah subuh. Muga-muga saged nglampahi Allahumma istiqomah Allahumma amin. Nah, bar ngaji diterangake ngeten iki jenengan kok njung lakoni ajak wong liya sing dijaki gelem mangkat mepet-mepete awak dhewek sok empun pejah. Kok sing dijaki isih jamaah dhewe isih nampa transferan ganjaran mergo ngelmune manfaat. Allahumma niki sing nomor 1 sedekah jariah, loro ngelmu sing manfaat. Kaping 3 kagungan putra
ingkang taat marang agama, gelem nyuwunake pangapura marang dosane ibu lan bapa, marang dosane ibu lan bapa. Sholatullah salamullah ala toha rasulullah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Wassalna bismillah wa bihadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahli badri ya Allah, bi ahli badri ya Allah. Ping telu bejo temen piantun kali nongko Kebon Agung kali Angkrik Bandungan kagungan putra sing soleh solihah ndungake nyang wong tuane. Nek pengin Kanjeng Nabi dawuh, mana hala walidun waladahu afdalu min atabin hasanin, ora ana weh-weh saka wong tua marang putra sing luweh utama, kecuali wong tua niku didawi mewe putrane nopo pendidikan akhlakul karimah, men putra putrine do ngerti sopan suba unggah lembah tata krama. Kok krama liya? Mbak Suminah krama liya. Men duwe akhlakul karimah, men ngerti agama wajib dididik, wajib diwulangi. Nggih napa nggih? Bu. Sing wajib didik putrane iki Pak Kyaine apa wong tuane? Wong tuane. Api putrane wong kali nongko Kebon Agung Bandungan kali Angkrik wulang ngaji bapak ibune dhewe. Cilik pundhaseni iman, kenalke bab akhlakul karimah, wari ngaji bab pesolatan, wari maca Quran, wari alif-alipan, wari bak-bakan, wari ya. La. Ya fatkah tanwin yan. Kok ya payaan. Nek wong tua mboten seket mulang kiambak, indahnya Islam ada ruhsoh. Ayo serah kiringon kiai nang pondok pesantren, guru ngaji nang madrasah, ustad nang TPQ. Wong tuane siji memberi motivasi, loro ngawatawati, telu ngragati. Nggih, memberi motivasi, ngawatawati, ngragati. Memberi motivasi nu pripun mangsane ngaji bapak ibune sing ngendikane nduk wis jam semene mangsane mangkat mung ndak telat nek bodho ndak geten tembe mburine niku bagiane wong tuane senes bagiane lurae Pak Kades wis ditugas dhewe ngelingake masyarakat nek wis do nampa SPP ting golek lunasi pajeke tak bantu bro. Sing nomor loro ngawat-awati putra, do ngaku pamit ngaji, ngaji tenan apa ming delan turut prapatan, ngerti ngaji pura pasrahke sing mulang kala-kala ditileki. Sing nomor telu ngragati wali nderek jaroh geblet pipis, pipis pisan bayar pinten. Pinten? Pisan 2000. Anek sampean anyang-anyangang perantek-enteang. Titip toyo seni cukup rono gunane nasis hukum membayar. Titip anak nang pondok nang madrasah TPQ men dadi anak sing soleh solihah kok ragat biasa. Sing mulangi kiai ne guru ustadz ning banus dadi anak sing soleh solihah sing dilem-lem wong tua lurune nggih napa nggih. Pengajian akbar ngatri kiai meneh sing waduh ngono to teng kali nangka. Sing kali Rahman Dhata Habib Hasan kene ana suarane apik maca Quran ya fasih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ص
Sadaqallahul Aliyyul Adzim. Niku teori maca Quran buka tutup. Mulai ustadznya nang Mekah mboten nonton anane nang Temanggung kok. Mara tuwane mumpuni. Nggih. Wau dalu laporan, wau dalu laporan. Main jeng bah, wing anu kaos ngaji teng Selomoyo niku panitiane ndawuhi kula ken ngumumke pengajian abahe nginjing teng Kali Nangka. Njuk dumumke mboten. Dumumke mantap. Aki ngene ta. Padahal kalau wingi teng mriko teng Kuancen Mbak Mumpuni teng Selomoyo. Terus kalau Bali Mbak Mumpuni nggih wangsul tapi ngaji teng Canggal Kledung. Terus malam teng Kali Gintung. Arek-arekan kalau wonten Kuangan, Temanggung, Bali ini dhisik kula nggih. Dhisik aku to. Nggih. Njo sakniki enjing wau ngaos wonten ing Mbulus Pesantren Kebumen bakda dhuwur niki sek ngaos sakniki jam 4 rampung jarene sek ngaos wonten Sruweng Kebumen makin dalu wonten lapangan Pajangan Bantul Yogyakarta laris nggih. Konjur muni Pak Usman kok ya melu laris gak urung de mantumu muni wis laris ya. Pak Usman tambah melu viral nggih gak urung de mantu ya wis viral wis terkenal lah. Oh nyatane ngaji nang Kali Nangka kawit jaman Macekun nggih kok ya. Nggih nganti sing ngajempa ndawi kula ngaji teng mripun do sedo akeh kok njur. Ning aku ya sih urip, nek aku wis mati ora iso ngaji rene. Ben nresake sing nomor 3 waladin salihin yatullah, anak yang saleh dan salihah. Niku. Niku pasan pun ngoten niku copo kori ngoten niku njur terus anu. Sing mburi ngono. Yo ngopo? Sing kori ndak cah kene. Ora ngerti apa anake Yadi. Yadi bojone Mariato. Jajal. Jajal. Yadi ki oleh apik, Mariato oleh apik. Sing mulane ora oleh popop. Nggih. Sorry ye. Iyalah Yadi ki wonge meneng ning pinter ngarahke anak. Lho Mariato ya telaten kok yu. Lah kok bocah rungani ngaji terake bali petuk ya ben sore. Oh, wong tuane labuh ya saiki ngunduh. Pokoke menungso nek gelem labuh urusan donya bakal ngunduh, urusan akhirat bakal ngunduh. Tapi ya kelingan aku kok yo piye? Mbahne bocahke mbiyen gek sik sugeng. Jamaah ya mempeng. Oh, anek ngono ki wong Temanggung iki kandha, kacang ora ninggalan jaran. Ya ana kacang ninggalan jaran, apa kacang Garuda. Ragu mon aku sih jek karo cah pinggir dalan ngisor kaya yuk ngendi aka pinggir dalan SMP kelas 3 ke meteng astagfirullahaladzim anaknya siapa toh galo maika lo oh pas bapak niki nek ngarit gawe ini nyolongi degan ah mak nek nom ya mental kok ya oh mbah nek curah gendere gere karo klodo gawe ini keplek nah anak soleh solihah junjung derajate mulya wong tuan dunia akhirat Allahumma neng nek anak kok ya nah what is the meaning ya nah? Ngerti ya nah? Apa? Yo ya nah. Toto wong tua wirang donya akhirat naudzubillahi min. Mula ayo do kon mondok kon ngaji sing tenanan. Derajat pangkat sing nata sing ngatur Gusti Allah. Kula yo tak syukuri anak kula mondok teng Tegarjo rung antik nyambut gawe malah wis oleh bunyai to. Ya Pak Lurah. Pak Lurah mboten ngertos nek bunyai iki malah dadi mantune jenengan. Oh jenengan ra kundangan kok mene. Ayo, ha mboten diparingi prik mengertos Pak Usman. Ha nggih karang ya priye ya wong kene sing tak lumi men tok kajine tiyok karo karo kajine niki Hadi karo adine kula Den nika. Yuk, liyane ambuhah lali karo Jamil mangklek to. Nek ora tak lumi wis ngincim aku ora dulem ana wis ngerti dinane ngeruduk krono karo bola-bola karepmu Kang nggih kula nglumi wong 1600 sing teko 10000 apa pira wis teko tak tampa nah itu nggih wong ndongaake kabeh kok nggih jenengan nggih sami ndongaaken nggih oh sing nom-nom ngeten lewat media sosial semoga samawa aku amin nanti saya alim ini amin nanti amin nggih pun
Mula nek di anak sing soleh solihah, yakin Bu, derajat pangkat sing noto Gusti. Pengin putra payahan di pangkat sing mulya donya akhirat, siji pondaseni iman akidah sing mantep, loro pawiting ilmu agama sing murakabi. Nek menane kula muni sing mumpuni, lha saiki wis rawani aku ne. Saiki sing murakabi, maksudnya ya sing ya kuwi. Sing murakabi pun Allah ngendika nang Quran ya rafa'illahul ladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Allah rak ngangkat derajate wong Kebon Agung, wong Kalinangka, wong Kaliangkrik, wong Bandongan sing kaya apa? Alladina amanu minkum, syarate dadi wong sing iman. Walladina utul ilma, lan wong-wong kang padha kadunungan ngilmu kelawan derajat sing mulya donya akhirat. Allahumma niki. Mila monggo putra wayahe kondo ngaji sing tenanan, mondok sing tenanan, arek mondok karo sekolah nggih pun kathah sakniki boarding school. Nggih, arek mondok tok teng pondok salaf nggih. Mboten napa-napa tafaqquh fiddin mligi ngaji bab pemahaman ilmu agama. Pokoke angger wis diparingi ilmu ngoten niku pun derajat pangkat sing notor sing ngatur Gusti Allah. Nggih napa nggih? Nggih. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya. Dadi wau tak aturke tabungan wong nek wis sedo siji sedekah jariah, loro ilmu sing manfaat, telu anak sing soleh solihah. Men soleh solihah pancen kudu nek putra mbah yai kadang kayane ora ngaji ning teko pinter soleh solihah. Ning nek putrane wong umum kaya kula njenengan sedaya kudu diikhtiari. Siji ya dikon ngaji, wong tua ya kudu gelem prihatin. Raketung bocah siji tiap bakda sholat Fatihah ping pisan, syukur ping pitu, syukur ping selikur. Monggolah sak mampu kula njenengan, sing penting istiqomah mrihani mehateni putrane. Ngaten nggih? Oh, seneng-senenge di anak sing saleh salihah. Ya grup selawatan sok nembang. Seneng-senenge yen dadi wong tuwa kagungan putra taat mring agama. Wong tuwa sedo putrane ndedonga nyun ke pangapura marang kang kuwasa. Yo sambung. Mula ayo putrane wulan kendhake main goblok. Mula ayo putrane wulan ngaji supaya wong tuane katut aji ana ing donso tansah manfaati besar abad. Sallu ala Nabi Muhammad wa sallam. Anak ngerti ngaji wong tuane katut aji, wong tuane sedo donga njaluk ke ngapura Allahumma. Oh, jumlahnya wong tuane kok wis sedo Bu. Nek putra putri kula njenengan saleh-saleh wong tuane sing urip nalam donya tetep ben wektu salat bakda salat mesti ndongaake kok nggih napa nggih? Minimal Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, mugi njenengan ngapura dosane kula lan dosane tiyang sepuh kekalih kula, mugi melasi dateng tiyang sepuh kekalih kula kados piyambakipun melasi kula rikala kula tasih elit. Tasih alit lak dimelasi to? Nanti mbien jaman teka lak diwarai nembang toh. Wiwit aku isih bayi wong tuwa sing wih taman kawak-kawak ya ya. Nganti tumeka saiki lahir batin kematian
mangkat sekolah disangoni, sandang pangan wis mesti, mulo aku wajib bekti bangun turut ngajeni. Tepuk tangan anak-anak, oplok-oplok. Kok kelingan kula kok nek kelingan ngoten yo kelingan mbok niku lho to. Kelingan biyonge yo wah iya ya biyen ngono. Wong kula mangkat sekolah mawon ra ndek dhuwit yo karo didolke ndok kok. Iya apa ora yo? Nggih. Alah jaman biyen ge masyaallah. Nek gak ning prihatine gedhi yo njot dadi kiai enaknya. Estu mau ditakoni karo YouTuber kae suadake nanti kae. Nggih, jenengan dokter anjenmu. Yo aku ge ndek ijazah tenan ra no. Berarti pun nanti ngasto-ngasto, aku mbiyen mulang SMA. SMA pitung tahunan, yuk sayah, yuk aben ngupeni bojo ini, anak iwong aja, nggak bojo aku. Ngumurutnya gede-gede, wah, gede-gede melenuk-melenuk, wah aku wah ratahan ah, wis. Nggak bojo ya, ngene. Nge, pun klom mul musal SMA, rin, nge. Murid, onten sing, dadi pegawai negeri onten, dadi TNI, nge, onten, nge. Sing, dadi kiai buat dari onten. Guru netok yang tadi kiai, masya Allah, juk kelingan mah ya Allah. Biar yo sekolah kayak ngeri kok ya bu yo. Mulu zaman saat ini ono bocah kon sekolah angel, alah ya Allah, kayak anak isopong. Kon mondok kok rakerasan lah, kok goblok temen. Biar mondok yo mangguli beras kok. Kena duwe orang duwe yo mbuh apa anane kok. Hah? Alah paling-paling yes, yes intip cori banyu yah. Wangan lah wis ora gisi-gisi yang ne ya waras-waras kok. Saiki kok kaya pakanan malah do penyakiteng-penyakiteng. Cilik-cilike penyakite wis aneh-aneh sampai iki. Mergo kok kaya mangan napa niku ya niku bangsane jajanan sing ana formaline, ana zat kimiane, ambiane tokolang telo pangan. Yo nek penyakiteng kudune penyakiteng biyen ana tokolang telo kok ya. Nggih to lemah yo isih mubluk to pangan to. Nggih, tebon yo pangan. Babal pangan. Kayak potongan lah potongan mangan babal-babal. Padha karo kiye lo. Jambu kemropokan yo pangan. Alah, awang kepek yo bebek. Mbokne kae kae kelingan. Ngono penak jamanku yo pret, kepret. Yo lho, nggih to Mbah. Jajal sekolah bukune siji, cap 55. Samae biru, setengah gadok, setengah alus. Ge nulis apa wae? Arab yo nang kono, Jawa nang kono, basa Indonesia nang kono, etung yen ra ono matematika nak omongi. Etung to. Etung yo nang kono, gawe Latin yo nang kono, getrik nang kono, gambar nang kono. Patlote bujel, stipe ilang. Taleni karet. Karet gini teh pedot jepreti lambe idune maju langsung rumah saya rak ngelotok tulisannya ngelotok sak sama biar prihatin kok ya bu saya ini mulai cah cilik-cilik nek kon sekolah aja meni wegah-wegah entengan kon ngaji bareng kon mondok sing tenanan sing entengan Allahumma niki niku anak sing soleh solihah nge niku kadang me anak soleh-soleh mboten cukup donga biru walidain isi Fatihah. Ila hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ngupeni kula tasyah alit Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bar luhur engko bar asar meneh ngirimi donga. Ila hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ragati kula sekolah kalian ngaji tumbas ragam adol pitik sekawan Al-Fatihah. Kalau sekolah ya didolkin ndok kok yakin gitu ya Allah dan gemati wong tua kok ya tekan saat niki wong kula wingi mriko mon mbok kula gek nek saat niki mun rada sehat wingi tilik putune sing anyar gitu yo sehat es tuh alhamdulillah yo iya kok mbasan muni iki putune sing anyar sing saka luar negeri arek rene lu garapi kali mbak yune kula jajal mbak yune kula niku pancen rada sing teng gelange iki nganu Mas Fit angsal luar negeri mak mbok luar negeri ngendi to Korea Korea lah Korea ta nggih walah hancuk wonge kaya apa nggih kaya wong kaya basa
ngono. Oh, ya ngenjing ajeng mriki, ajeng silaturahim ngono. Njuk, wah, wis semangat ya to. Sakniki bingi kula mriki malih kok. Iyalah, sehat. Mbok, alhamdulillah sehat ya. Sampeyan rene ora karo mantune. Ora kek ngaji, Mbok. Aku tak rene karo bojone ae. Dipun cerita-cerita warna-warna niki masyaallah niki. Kalau kalingan Mbok niku lha niku ngoten niki ya wis sepuh banget. Pinten sangang dasa sekawan pinten nggih. Wis pane 39 mah masyaallah. 30 sekawan nggih. Wingi malah ajeng wangsul gaek teko. Pun wau niku pun wau kula ajeng wangsul. Orang nginep mboten awis asar ajeng asar teng griya mawon aku entes asarang anggen pun masyaallah njuk kelingan wong tuwa ngoten niku mbiyen labuhe gedhe kaya Bu ya masyaallah niku engko bar maghrib engko bar asar bar maghrib ila hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ngrabekaken kula pikantuk kali nangka adol sawah 3 taun al-fatihah. Lho niku jenengane anak soleh solihah Allahumma nanging susai mau sepiro ya nanging susai yen dadi wong tuwa duweni anak ra ngerti agama wong tuwa sedo ora ngerti ndonga malah ketungkul rebutan ya ana anak sing ngono kuwi anake sapa anake winie ngono ayo sambung. Mula ayo putrane diarahno nganggo ilmu uga kabroh agama supaya ing donyane bisa mulya ing akhirat slamet saking neraka marhaban ya. Apa meneh kok wong tuane wis sedo nek anak saleh salihah ku wong tuane isih sugeng ndongaake. Apa meneh wis sedo, wah rutin malam Jumat ubengan yasinan tahlilan, ndadekke kahanane tentrem ya Bu ya. Cah nom-nom do maca yasin maca tahlil tentrem mboten Bu? Insyaallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Wong tuwa mireng putrane gek yasinan. Bungah napa mboten? Alhamdulillah. Ning donya ke jodho ana sing saleh salihah, ana sing ya enah. Sing saleh salihah yasinan do mujahadah sing ya enah angot nang prapatan. Sing kene Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin sing nang perempatan angot. Duh amin. Mengapa kau mau dikawinkan amin? Hati risau ditinggal dirimu amin. Hatiku jadi gelisah. Duh amin. Anak cara anakku malam Jumat kan cari yasin tak lho iman iman yang perapatan tak dupak kon minggat leh timbang warak mirang-mirang ke wong tuamu nang kali nongko. Let's go tafadol ukhrus min koryatin nang kali nongko. Are you understand? Anak ini jawab, yes I understand. Ayo kena pak, kena denggolmu. Pak, nek aku lunga sampai sing getun. Ngopo getun? Kehilangan dok siji. Rapopo, hilang-hilang dok siji. Gampang, makmu main ngendok meneh. Ngendok gampang kok ya Bu. Nek bapak ini ngono, ibu ini lebih mantap. Bener ngendekari bapakmu. Bapakmu sing titip, kaya nopo aku sing ketitipan. Sangang sasing 10 dino, lekwe tak gembol nang wetengan. Lahir gratis tanpa tak jaluk bayaran. Tumon, wong babaran langsung di lindekos. Weteng gediri narin tak sambi sholat kemeng tak lakung yang asu pegel tak tandangi turun miring kau buanduli kau blundung kau ganjel balvoli ngetok ke seliramu taing pati melo cilik tak isik-isik tak didik tak kon mondok men dadi bocah sing soleh solihah sok de wong tua ni mati njaluk kiriman dongo malah mbali lo karo wong tua bapakmu ngerti kau lebih tegel dibang bapakmu dadi buanyu rabakal nyawuk godong rabakal nyuek ilang-ilang dok sisi rapopo bapak ni
aku ya siap ngendok meneh. Cuma ini nak nyanyi ngendok lagi. Ah. Ya aja ngono, sing jelas ya monggo lah diarahake ya Bu ya. Bagi kita anak adalah aset dunia akhirat. Nggih napa nggih? Nek dikelola, nek ora dikelola malah dadi fitnah donya akhirat. Mula dikelola kon mondok sing tenanan, kon ngaji sing tenanan, derajat pangkat sing nata sing ngatur Gusti Allah, pawiti iman sing kuat, ngilmu agama sing murakapi, yakin mesti arah keparingan derajat sing mulya donya akhirat. Allahumma urip nang alam donya ki ya ora suwi toh. Ya Allah. Urip nang donya ki ora suwi, Mbah. Nek gambarane Kanjeng Nabi kan ngeten. Nek Nabi sing yuswane paling sepuh niku malah mboten Nabi Adam. Nek Nabi Adam niku yuswane 130 taun. Nek Nabi sing sepuh niku Nabi Nuh napa nggih. Yuswane mboten 950 taun. Tapi Nabi yang termuda Nabi Yahya. Yuswane pinten? Ming 120 taun. Berarti sama oleh bonus okeh okay, lagi. Nggih, sing rada meneh Nabi Isa 33 taun. Sahabat Utsman kadosipun pinten nek Utsman ridho insyaallah 90 nang. Mbok ne 94 tok kula 90 po. Sak karepe Gusti Allah ning ngono. Bu, ning Kanjeng Nabi paring pepeling ngoten nggih. Likulli syai'in hasadun wa hasadu umati ma baina sitina ila sab'ina. Kabeh sak wiji-wiji ana mangsa bar panene, ana mangsa rampunge. Rampunge umatku ki ya antara umur 70 tekan 70. Punjul sithik sudo biasa. Dan iki. Punjul ya sithik sudo biasa. Yo sing rawuh ngaji wonten sing pun 70 niki. Wah meh rampung berarti. Rampung muga-muga siji paring ana husnul. Allahumma loro duwe sangune Allahumma. Ya Allah, sing nomor 3 tabungane 3 wau muga-muga ya gadah Allahumma. Angger kuwi kok kuwi insyaallah kebahagiaan saka alam barzah sambung tekan alam akhirat Allahumma. Alam barzah ki meh alam ampiran, Bu. Mosok ana jenenge alam akhirat iki sing langgeng ora ana pungkasane. Sekali mulya ya mulya sak lawase, ning sekali merongos ya merongos sak lawase. Arek mulya utawa ora gumantung nandur apa nang alam donya. Mila isih ana wektu lan kesempatan iki napa nggih? Anang donya mung sedelo mula ayo dikunakno nindakake dawuh agama dunya akhirat supaya mulya dunya akhirat supaya mulya. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kull mujahidillah bi ahli badri ya Allah, bi ahli badri ya Allah. Donya sedelo. Polo dhewe kudu pinter-pinter gunakake kesempatan wektu niki ya donyane goleki nganggo makarya. Ning akhirat sing saklawase goleki nganggo taat nganggo ibadah. Allahumma. Allahumma. Urip iku mung sepisan, bondo donya mung titipan, derajat pangkat iku sampiran, pungkasane mlebuku. Pungkasane mlebu kuburan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli majahidillah bi ahli badri ya Allah, bi ahli badri.
sedunia titipan saka Gusti. Derajat pangkat yang sampiran ya titipan saka Gusti Allah. Ning ngerti ora sing duwe pangkat dhuwur bandane akeh entek-entekane ya padha mlebu kuburan. Nggih napa nggih? Mula nyuwun ngapunten wong gagah, rasa pideksa kan diwatesi nggih, Bu. Nggih, umur pinten Pak Usman wong gagah, ganteng, tegak nih, ya umur 16 tekane 50 niku. Wah, panjen wong e tegi, wong ganteng panjen 50 tambah 30 remuk. Kekaring nang arep lawang, benggak menggo. Mboten sekit coba jan rapi nak awake. Pun presa napa dereng Mbah durung putune iki jan rakober kabeh jarane gek nganake peringatan Harkutnas hari kondangan nasional. ya Allah. Pun ngeten mawon Mbah kala-kala tak dereke kula teng puskesmas purun. Matur nuwun ya Mas, matur nuwun mbane ditulungi untung gek nom apian. Nom rapian malah kae gaeni serak mutier. Alah ayu luwes gandes kewes ki ya nek ise umur 16 tekane 50. Bocah pancen luwes kok oh, mbiyen primadona desa, gerbutan yadi karo mul sing oleh malah tono. Ya Allah. Isih umur-umur semono ki ya isih ketok luwes. Kadang gek mlaku aran kakangne ana wong ngepit langsung, "Yo Mbak bareng kala-kala." Ora ana masih cepak kono tak mlaku. Lah mbok kala-kala jemplo ana sing ngedegi, tuwek nek kadang nyetop putune malah bekeri pite. Lele melu-melu. Ngono ki ya Jal, ngono. Mulu gek nomok mental mbasan lapanang ya anane ngantuk karo ngeces ra krasa. Ya Allah, nikulah menungso ngoten niku Mbah. Ya Allah, iku bondo donya titipan, derajat pangkat sampiran. Alah, ganteng ayu ya ana watesane kira apa nggih? Entek-entekane ya do mati nggih napa nggih? Masyaallah. Mula njuk kula ngajak, ayo sedulur enggal tobat mumpung isih padha sempat. Sregep ngaji, sregep sholat, supaya selamat dunia akhirat, supaya selamat dunia akhirat. Salatullah, salamullah, ala ta'ala Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habib.